Parane ngeri dulur. Lha apa iki? Oh, kacang. Sang kacang emang. Halo dulur-dulur. Iki awake dhewe kate blusukan njebur nang air terjun, iki kok dalane nek mulai eling aku ya. Oke, arahe nang air terjun. Ayo monggo dulur. Dipandu guide aku duit mana dari Jotangan Kabupaten Temanggung. Iki aku sangu kacang iki kok ngrami. Mangan kacang karo ndelok wong adus. Tapi jalannya kalau seblok Mas, ngerti ini Mas. Tak apa-apa. Bang, sini enggak usah enggak dulu ya. Buka keluar ke ngangkat sandal gunung. Iya, itu ya. Jadi jadi jalannya yang gitu. Dulu Tapi dulu, ini jalan dulu. Jalan medeni lur. Salam lur. dulu. Nyokap yang berangkat. Dulu. Parane ngeri dulur lho. Duit balane wong dalane banyu. Loh. Panca. Tetep kono tek mangane dalane ya. Kena sih. Oh, dulur loh, bolongan dulur. Bolongan dulur. Bolongan. Bolongan Pak. Berangkatnya tahu kau. Dulu lu apike iki? Lah dari terjune. Untuk berangkatnya. Lah apa iki? Gelondong-gelondong. Kami ini gairan kira-kira tahun 1823 lho.
Iya. Cot. Keluar sandal keluar. Warung Ini bayaran gitu. Awas ya. Iki lho ono pipo lho. Iya. Pipa apa iki? Pipo iki kemungkinan iki banyu sing nang desa kira-kira iki dulu penanggungan lho. Lah iki mungkin dijupuk teko Sendang iki. Sangat bermanfaat lho. Nek nak pasang. Indonesia itu indah. Nikmat mana yang kau dustakan lagi? Tuh berasa. Lan biar hari malam. Bisa rek. Enak kan sandalan, Be ya?
ngono to. Jadi enggak